Monggo. Yo.
luar biasa. Sinten niki? Katuraken ibu wonten ngajeng mriko monggo. Asik bro. Tari
kaya wite-wite anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine langgawipun Putrana Santara buka celuk ya Dok monggo Job meneng mangkir anakku aja
pun dipun lajengaken menika para kadang pirsawan ingkang monitor lumantar akun YouTube-ipun Serapoto. Iya, live streamingnya. Ngaturaken sugeng siang Mbak Sulastri. Mbak Sulastri Jakarta. Mas Tiono. Mas Tiono. Fitri Lover Indonesia. Iya. Hadir. Ada pacarku di situ, Siapa? Mas Purwo Aji. Nggih, tetepan ngaturaken gunging panuwun Mas Sulardi Tukul, matur suwun ya. Bagus dewe besok pinter sekolah welas marang ibumu didhawuhi kudu ngguku bisa gawe Atutunu ngebapamu ayai wajiban lur yen mus rampung maski kondor syukur makmur katuraken ruthanipun kegodanganipun Pak Diupli Bos Aditya
Sukanto. Wong ayu nalikane sepisan ketemu aneng kono kae gawang-gawang Ketelisut priye pun? lali Aja. Nggih. Heeh. Aku sik sepisan ketemu eneng kono kae gawang-gawang bobot jemput gawang Solo saking komunitas napa saking rencang pabrik? Sederekipun. Oh, sederek. Oh, sederekipun Mas Eko. Oh, Meko. Nggih. Rayi kula menika. Oh, ngaten. Nggih. Aku Sik. Masa mung setunggal tok lho.
sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu ayo nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu Bengawan Solo tak telepon lali janjine tanggane mabelake satu sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko ampun niku sinten jareng kenalan Oh, salim saya Pak. monggo dipun tepangaken to Din. Karisa. oh Mbak Risa Jen, niki Bapak sinten wau? Pak Agus Pak Agus. double Agus Double. anjir Jen, monggo niki dilanjut, Pak. lanjut Jane-jane Sik, kowe sik, nanti segala ketemu sajak nyupri hatiku sujana kowe gancan karo wanita liya matur sembana dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo tak SMS rambasi tak telepon yen tak telepon malah kok mateni mangkel aku yen kepodo padha irungmu mesita kali janji tanggane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung gandang iska ora teko wah niki Mas. keluarga besar saking PT Sugiti Kreatif. Nah, nggih. Sampun keparang rawuh sudah berkenan hadir untuk memberikan satu doa restu dan ucapan selamat luar biasa. Nggih. Ayo take. monggo telaske Telas niki. Nggih. Oh nggih. Jane-jane kowe nanti kelakatmu sajak nyupri karo wanita liya. Sun, Matur mangke sebangun nggih lanjut, Pak nggih. Agus. Nggih. Ya so. Iya.
Wis tahu Berarti anu wis kulino. Kulino. Kulino, Mas. apal wis itu. Ulino nglebokke. Oh, ngoten. Bisa. Ayo. Aja sembah. Pade Yadimane jan luar biasa. Luar biasa Mas, Iya. semangat sekali ya Mas. Pripun? Latihan. Latihan apik kados ngoten iki kaya. Sak juase ya Mas. Ah, kandhane ya. Gus. Wis ganteng gagah dhuwur loman men. Brengose kaya. Pager kabupaten. Ayo, Dek, tak kenduk ayo, Dek. Monggo. Aja sembah